Para miyarsa ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian ketoprak dadakan kanthi cariyos suminten edan. Penulis naskah ben kaya anu ketenanan Joko Triwahyudi, sutradara Aris Wiryo, penata lagu kadapuk dening Ki Jambul. Ewa dene ingkang para paraga badhe ngadani wonten ing dalu menika Dimas Tejo kadapuk Den Mas Subrata, Eva Kentir ing mangke wonten ing cariyos menika kadapuk suminten Mbah Klawar Warok Siman. Uut Salsabila Cempluk Warsiah. Kados pundi godhekipun para kadang ketoprak dadak menika namung ngaturaken sugeng dalu sugeng hamirsani ngantos sing paripurna cariyos sing samangke. Sigarane ayo bangun negarane Rama ya limpat pasang grahi. Waduh sajae saka isor kayu. Bapak Apa? kula ki empun ngagem istilah pun fitting lho Pak. Kowe ngapa lah mudandan nganti Lah kan menika kan kula ajeng dawuh kalih Den Mas Broto to Pak. Lho iki kok klambi sing arep tak anggo sok mben kuwi lho Pak pas panggih ki lho Pak. Iya ning nek dadi manten kuwi paling ora kuwi kowe kungkum sedina sewengi no. Wah medhok no Pak. Wah men ge glodhoki sisan. Ya ora to. Gak resik. Wah, Pak, patut ora Pak tak nggo Mas Broto tersayang. Wah. Jan duwe anak kok ngono ki gur menceng terus lakune. Aku saking senengku lho Pak. Mbok anu tak sesuk tak tukokke gek kene iki kene putih bablas rene iki no. Ora saka dhuwur putih bablas. Kami jang bayi mo. Hah? Mo. Kowe kuwi basa dandan kaya jan kaya udu anakku ngono jan. Ngerti aja mbiyen ibu ki salah ora karo kowe. Kene nek kebabat ngono nggo umum ngono kowe tak pangan dhewe no. Ya ampun to. Bapak. Ngapa ya. Aku sok anu pas panggih karo Mas Broto kuwi ditanggapke campur sari. Wah, tak tanggapke ketoprak. Iya, ketoprak. Karo campur sari wis gampang. Wayang ya Pak. Anu terus reokan ngono ya Pak. Terus dangdut idila kae ya Pak. Idila apa to? Alah dangdut idila kae lho Pak. Anu Adilia. Heeh. Terus mengko 7 dina 7 bengi ya Pak ya. Besok aku arep ngaturi Pak Heri. Heeh. Tak jaluk sumbangan sakanane. Nek Pak Heri ora kersa ya kebangetan karo Klawar. Undangane 4.000 ya Pak. Ya besok carane ngene no. Rene awake dhewe iki wong ora duwe. Aku ora go 4.000, tak undang wong 10.000. 10.000 ya Pak. Besok ben ora kokean ragat ning jujukan kuwi
karo tak ganduli es batu. Sapa teko men dilat ngono kowe. Wah, ngingkut ragat. Kok ngono to? Pak pokoke aku cinta tenan karo Mas Broto ya, Pak. Kayak besok tono boke. Boke kuwi selamat menikmati ning arep titeni arek nulis werna loro. Nah, anggere ono sing nggawa anak, nggawa ngono kuwi. Betul nggih. Oh iki lho lampune mau kon mateni ben ora sulap. Ngono. Sulap untumu dadi mak celing. Nyuwun pangapunten Bapak. Kang Rama arep nyanti. Aku seneng lho Pak, aku arep rapi karo Mas Broto lho Pak. Ya ning nek nyulapi untuku jarene. Lah ya ora apa-apa. Iki to besok urung tak teruske to oleh ngomong. Heeh. Besok boke tak selamat menikmati. Selamat menikmati kon Bok. Terus gak engko nek sing nggawa anak kuwi ata tulisi duga-duga. duga-duga. Ya Allah, senenge. tenang kok asung jarwo panjenengan kadang werda mamre suka maneman Apik ya Pak ya. Sangangi gelungan sing bunder gedhe ya mamre Pak. suka bones mamre suka sagung kang para miyar Kok seruing-seruing. cempluk warsiah Dalem Den Mas. kepiye sih arep nonton ning rasuhan ro gantung ora Lah yo sida wong ya ayo Aku wis dandan ngenteni sampean kat mau kok yo ya. ayo kowe njaluk diboncangi nganggo apa sepeda motor mobil apa numpak keser no ayo no Pak, Ana kemara. aku krungu kabar saka Pak Warto jare rasul ro gantung bengi iki nanggap ledek munyuk jarene Jarene, mula aku jare wis wiwit ayo nonton yo aku pengen nonton kira-kira kaya ngapa ledek munyuke ngono. ayo lho, Mas. nonton ayo nonton ayo Pak, ledek munyo berarti aku ledeke munyuke kowe iki, Pak. Hah apa? Oh, iki Lho, Pak. kok kayane urung wiwit ya Bapak Ibu ledek munyuke pun wiwit napa dereng Oh dereng wiwit urung wiwit Berarti udah wae, Pak. Udah wae. Kok sik to? Oh ledeke urung teko munyuke sing wis teko Oh jen Oh nggih lah, biung ngalah, munyuke tange diuyak-uyak asu. Asune nang endi to, Lah iki Pak? munyuke, gak asune kae. Kowe kok njo ngeloki kancane wong kene ora ngeloki nek dirimu munyuk kok njo ngeloki kancane kirik. Lah ngendi sing munyuk? Lah aku ya gur ora ngandani kowe lho. Lah aku ya ora ngomongke kowe, lah aku lak asune ya kae aku ming ngono. Kok tok dudinge duding rene. Lah tenane ming cedhak iki kene iki. Ayo mlaku-mlaku ayo. Ayo Den Mas. Alah sing jenenge nang alam donya ngene iki nek awake dhewe dadi siji ngono ki paribasane sing liyane nunut ya yang iya. Iya, Enak. dunia hanya milik Nek kita awake dhewe berdua. ora usah dadi siji mbok direki wong ya. Heeh. Sawangen diajeng Piye Mas? sing jenenge calon manten anyar mono ya to. Iya. Mesti kabeh do batin. Wah, kayak sesuk metu anak-anak kucing. Kok Kak anak-anak kucing kucing? toh? Anak-anake cantik cakep. Cantik dan cakep ngono lho. Masa Enak. ya kucing kok ya. Nek kowe tuh ora usah nguaske kaya wong liya-liyane mbok dirani mlili ya. Umpama aku karo panjenengan mesti anak-anak Cemplok. Ayo mlaku-mlaku medhek Pripun, kene, Mas? medhek kene sayang medhek kene. Ayo mlaku, ayo mlaku. dijak nyanti. Lho, sing jenenge dolan-dolan ki ya diratani tok tekan kono. Delok jajanan kae ya Mas. Kowe kuwi nang kene bae mbok dirani mentelan iki. Lu go kene Mandek ceplok-ceplok kok lu go bae. kene. Lu go kene. Pak, kuwi Mas Kowe ora Broto. kangen suaraku po? Yo jelas kangen to Mas e. Lho ya. Gumlar engkang. Maknyes rasane ngatiku Mas. Sing maknyes ngendi diajeng? Nggon kene lho. Semono go aku wong ayu. Iya. Aku yen wis jejer kowe ngene iki. Kowe iki yo atiku rasane maknyes banget. Oh ya toh, cekelen toh, Coba dodoku. Mas, coba. Ah, lah ya mlaku sak-sake. Jenenge ya laku-lakune dhewe. Nduk. Ayo awake dhewe pindah nggon wae. Ketoke ning kene kok wis ora nyaman ngono lho Iya Mas. koyone wae bareng ning kirek liwat ya. Ayo kene pindah kene.
pindanggon sing penak tur ora eneng gangguan Nah, ngono kene lho. wae, kene wae, kene wae. Nah, ketoke kene aman. kowe waya napa ngelap-lap ya teles. Sediani. Sekar Walah. Mas, ya sing jenenge nang nggon tontonan ki ya maneka warna. Ora apa-apa kuwi wong golek rezeki wong ayu. Ora apa-apa. Sing penting ora ganggu aku lan senamu ora apa-apa. Oh, ya Tanganku wis. cekelen to. iya. Mas tuku ora, Mas. Apa enggak tuku ora? Iki sapa ta iki kok mani-mani? Sampeyan iki Mas tuku iki lho ora? Mas aku dituthuk. Sampeyan ki iki Ora nutuk iki nawani nutuk apa? Lho. nawani ki ya ora ngono kuwi kok carane nawani. Iki lato-lato. Oh iya genang wong Roma nok ganggu lho. Apa tukonono Mas gek men ngalih? Diajeng. Iya. Ayo pindah kon meneh nang kene mambu telek. Ayo pindah. Layak kok sangseng gek iki apike nyang endi? Tak delekne kene, Pak. Patah lu gonteles ra. Terak kene wae. Kene lo gaman kene kene iki. Iya. Sekar Ayo nonton toprak. Ayo nonton toprak. kok tumben rasul lo ganto wengi kok kayak wong kentir yo. Kandhane kok iki apa cul-culan saka ngendi to, Mas? Wong biasane iki aman lho. Ngambar Pak Warto. Ingon-ingone jenengan ucul. Mas. Aku kok rasaku iki mau kaya dicedhaki munyuk ngono lho, Mas. ndak apa-apa diajeng wis bene wae anggap aku sing ganggu terus ngono awake dhewe Apapun pagi. gangguan yang datang tidak akan menjadi ngambar arum Yo, patute meteng tenan. ngebeki taman saare. Nah, ngene iki lho, Mas. Amameh prono Iki mau sing liwat apa to, Mas? kowe iki petakilan ngutake wedang paijem. Wis 3 gelas kowe mbok utake. Mesake kanca-kanca karakter Mekarsari lho. Ling ketoke wedang tenan mbok utake. Mejane grogi, Mas. Mas, Amameh prono satu karayola jaring dri kok akeh men sing ganggu to, Mas? Lah kok ana setan lho aku. Iki kira ya ning Lek serek ya serek ora seneng ya ora seneng ning aja kaya ngono kuwi to. Mesake pacarku, cempluk ki wedi ya ana kaya Aku ora ngono ya dadi kuwi wedi lho. to. Kok sak ora nganggo putih-putih wis aku wis wedi ya. Cempluk wedi? Wedi. Wedi tenan? Wedi, Mas. Kene. Aku wedi. Aku wedi, Mas. Tenang. Tenang. Kuwi mau ki mung godaan. Tenang. Bojomu neng kono. Ketoprak ben. Ketoprakan lho. Awas, arep tak empani bom. Peksi ngoceh galuh sawangen peksi utawa manuk wis do cucuk-cucukan iki
Iya. mbane tresno kawan kowe ya cempluk ya. Kaya aku ro seliramu ya, Ya Mas. kae do cucuk-cucukan. Kapan aku nyucuk kowe? Ya sabar dhisik. Sesuk nek awake dhewe wis resmi Iya, iya, rabi, iya, iya, aku iya. cucuken, Mas. Iya Diajeng, sesuk yen wis resmi wis sah dadi bojoku ora gur tak cucuk pokoke tetep keku. Ah, Apa lho? ngaten dilewar tak lapi. Apane? Oh, biayaan. Ah, aku anuku dikruwes. Kok dikopake, Mas? Kentangku diplitos. As. Oh, wani-wanine sampean mripis kentange calon bojoku. Oh, dek war tak keruas dhewe. Lah deno ora ono sing ruwes. Ra pecah to, Mas? Piye sayang? Ora pecah gur muni mak tus. Mas, Ya, mbok men rada romantis meneh ngono. Aku tok pangku, Mas. ya wis kene. Yen njaluk dipangku tak legani wong ayu. Oh iya. Paksi ngoceh. Kene. Iya. Kumbang ambreng nimbrung. Nah, nek ngene iki kan ya romantis ngono lho. Suasana indah mulya Kabotan ora, Mas? Iki ngopo kanggo kaca bareng kita kayak kaca iki Sing ngopo? pasang kaca ning Kirian kene Mas sapa? ditinggan kulo anu tinggane sinten niku wau. Katoke biru. Ya Allah, kuwi mau ketok video to. Astaga. Awas lho, nanti mbok viral ki tak jambak kowe. Iso-isone pasang HP ning kono. Idene ya ono wae. Wonge nek jahat. Ler tamane prohab sari Diajeng Nggih, Mas. kekasih hatiku cempluk warsiah Iya, Den, rungokno rasa kangenku marang kowe ya nduk Kayak ya apa? Jang- Seneng toh? Seneng, Mas. Besok di hari bahagia kita pokoknya harus bahagia lahir batin Kudu. nyawi jindongol dunia lan akhirat yo Diajeng Oh, Mas. tresnaku yo tresnamu atiku yo atimu Iya. semono uga ya wong ayu Iya, Mas. jaga nang tresnaku tak jaga tresnamu paribasa ing alam donya iki ora ana sing dadi pepalang tresnaku karo kowe wong ayu. Pokoknya apapun yang terjadi, Toh. cempluk tetep karo Den Toh. Mas Broto. Pokoknya sehidup semati Toh. cempluk warsiah karo To, Subroto. kancel to. kok to ganjel to. Iki sapa to iki? Subroto. Kowe ora Lho. Subroto. Iki rak parok lek siman to iki. Aku ki calon bapakmu. Ngelek-lek jengkolmu. Lho. Tak jenengan kira ya sedulure bapakku to. Tak Hah? nggih mboten nanten elek nek kula ngelek-elek panjenengan. Arep sedulur ke ming tunggal guru, Ndes. Kok nganggo ndes. Iya, Deng lali. Dikasih jalan dulu menika Bapak Wakil Bupati untuk sejenak istirahat di telepon Pak Warto. Bapak Nun, Pak. Ya, Bapak, monggo. Serpeki, dodok. Matur suwun. Elong, dua Ya.
minggu tak kon kum-kum. Ngenteni kowe, Brot. Kok broto kok brot. Lah nek ora to ya Brot utawa ya ngene ya Su. Kok malah nyeluk esuk Mas Broto. Subroto. Lah iya nek dipetil dadi tuwa ana Su, ana Brot, ana To. Kowe kuwi ngrumasaksa ya Su. Jenengmu kuwi Subroto. Lek nek eneng rembug ya dirembug, nek wonten etung ya dipetung. Wonten apa? Wonten kleru kula. Kok dadak takon. Kok jenengan teko kok raine le mingut-mingut. Oh ya Mas. Mbok nggih sing semanak nyontoni dumateng adik-adik anak putu sedaya. Nek wong tuwa ki iso dicontoh. Apa nek rai kuwi iso manak? Tegese niku paehane niku ya sing apik sing becik ngoten lho Lek. Aku wis Ketemu lahir. ponakane kok kaya ngono lho. Aku wis lahir biyen ora tau apik ya kaya ngene iki. Arep kaya ngene iki ya iso anak-anak sing penting. Lek Siman, Piye? wonten apa? Jenengan kok nemoni kula wonten dalan. Kok sik ambumu kok berengi. Wah keringetku ding. Mas Broto ki wangi kok. Sampean ki ngopo teko-teko kene ngopo ganggu iki lho wong iki. Iki si anu. Kula cempluk. Cempluk Iki warsia. cempluk. Oh si cem to kowe. Cempluk warsia. Cempluk warsia. Cempluk mundurono. Kowe ku aja gandhengi karo Subroto. Lho lah napa? Subroto ka dijabke karo anakku. Mboten saged. Dan Mas Broto menika calon bojoku. Kowe kepiye? Mengke riyen to. Kula cen pong krungu kabar. Nek jarene kula dijodohke kali putra jenengan. Ya, iya. Anake Pak Lekku dhewe. Anake Lek Warok Siman sing jenenge Suminten. Rak ngoten ta critane? Lah yo Kanjeng Adipati wis pokoke kudu kowe arep didhawuhke karo Bob. Tiang sepuh pikantuk njodokaken. Nanging sing jenenge ati mboten saged dipeksa. Kula duwe pilihan dhewe, Lek. Sing jenenge kula wis diwasa, wis saya gedhe, kula gadah pilihan ati kula dhewe. Sing bakal ngancani kula tekan pati kula, nggih menika sing kula pilih. Dede Suminten anak jenengan. Dhewe Mas kok nek ra iso ambekan lho, Mas. dhewe bukan. Ngandel ora. Ayo kepleh. Kok itu? Andel ora kepleh. Waduh, terangane sing kepleh ora gur tanganmu. Oh, dhek cempluk ya kepleh. Ya ora kaya. Lek, Nggih. kula bloko kalian jenengan. Aku ora butuh guyon. Aku Kula bloko karo jenengan. Bloko kepiye? Calon bojo kula nggih namung setunggal Cempluk Warsiah Dede Suminten. Wah, dadi ngono to kowe? Nggih. Wah, wong lanang bajingan kowe. Loh, Iki rembug wis dadi. Kok sak Nek karepe ora karepmu dhewe? yo arep nemoni apa le kowe diapur ora genah. Lek. Lek, Titanono. Lek Siman. Apa? Lek Siman. Cempluk. Piye, Ayo, Den, Mas? ayo. Ayo nutut Lek Siman. Nutut Lek Siman mesti ngadu karo bapak. Ayo, mesti ngadu Kanjeng Rama. Ayo. Ya. Seakar nganggo sendal iki. Mantap karo klambi iki. Glelak demes to. Bapak. Pon kondur. Ya no. Pripun Pak? Lampun demes to Pak? Wis pokoke wis demes ora ana sing meselat. Meselat Demes to. kabeh. Apik ngono lho Pak. Oh. Piye Pak? Besok ora gur jinjit sandal jinjit kaya ngono kuwi no. Lah piye Pak? Besok karo tak tuwuke lapak jaran sisane ngawet. Kok ngono to? Piye Pak? Saka ngendi mau Bapak mau? Kira aku arep nemtokke dina to nek ijab. Nggih, ijabku karo Mas Ning Broto. ngono, wong urip kuwi enenge warna loro. Pripun? Bener luput, bejo cilaka, lara waras, mati urip. Nggih, Kuwi wis lakone wong urip. nggih. Ha mbok menawa awake dhewe ya lakone awake dhewe iki ya
agi kon ning isor ya no. Lah pripun to Rama? Ya tak omong ning ya sabar ya aja gelo atimu. Lah piye to Pak? Duh gak kepiye tenan iki. Piye Lah to Pak? tenan ora tak ijabi dhewe ora umum. Kok ngono lho Pak? Gene ana apa? Ngene ya Bloko. no. Aku ora petuk broto to no. Mas Broto sesihanku. Ning jebul aku wis wis gandeng mentelan. Gandeng mentelan. Sik. Maksudnya kepiye to, Pak? Wah, pokoke wis kudu pun menungso. Oh, maksudnya wah, nang isor kayu akase aku ulung-ulungan ra karuan. Aku nganti kepengin kan kaya arek melu. oh ngono lho. Ora iki tenanan ora guyon lho, Pak. Piye lho, Pak? Ayo iki serius no. Heeh, pripun, Pak? Kayak ngene ya, pokoke besok kowe tak goleke Joko ning Kembang kene. Dadi Kono kuwi Subroto kuwi duwe bakal dhewe gek ora iso no. Ya ora. Dadi Pokoke wis ora sida. dadi kula kowe gagal no. Ora apa-apa no. Bapak. Mas Broto. Iya. Sidok iku karo aku ta, Pak? Oh anu ora no. Kono ku wis kaku dhewe mau. Besok aja semelang no, besok tak entuke Pak Warto malah. Duh. Gusti. Hah? Dan kok ki ngopo to nak wis anu ya nok saiki pokoke gek anu tak kandhani to omonge wong tua kuwi. Anu pikirmu tentrem no ya to. Ora usah besok kowe tak goleke. Lah oleh jongkong kan aku tak ora delok lato. Pak. Dadi Mas Broto ra sida rapi karo aku, Pak. Iki kanggo apa sandal kaya ngene, Pak? Tolor sapa sing gelem ngijapi tak opahi dhuwit 20 juta. Pak, Sapa sing gelem ngijapi tangan dhisik aweh aku. Pak. No. Klambi kaya ngene sing tak mayat kelip-kelip kaya ngene ora sida takku karo Mas Broto. Aku wis cetha ya nek aku pisan dadi kowe ya usah mbok rungu wong nek wis akeh wong ora gur Subroto. Aku ra seneng ngene iki, Pak. Donya ibarate wis kerenggo dening aku ning nyatane. Kabeh kuwi amung semu, Pak. Iya nek ning Jawa ndek rungu wong lah Dek. Nanti kaya ula sumpah pajang arak ngendong. Iki kepiye to, Pak? Waduh anakku. Iki kepiye to, Pak? Aku wis belajar ngene kok Mas Broto, Pak. Mas Broto piye to, Pak? Mas Broto piye to, Pak? Aja kaya ngono ya. Bapak iki kepiye, Pak? Duwe anak lanang, Lur. Anakku ijapono. Bapak iki kepiye? Aku ora iso ngadeg, Pak. Waduh, karo kowe ora iso ngadeg, aku wis ngadeg. Oh, alah. Mas Broto, apakah kamu merindukan aku, Mas? Oh iya, Mas Broto, dirimu sungguh mempesona. Ya, aja glundung-glundung no. Ndak ana bulan gede ya no. Mas Broto, Mas Broto, ya ampun, aku harus belajar di depannya Mas Broto supaya aku bisa tampil cantik mungkin, Masya Allah. Mas Broto,